sing pesti ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Heeh. Ngono ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki Heeh. warga masyarakat Brebeg kinasian dening Gusti nyatane ya kinayoman kawilujengan ora ana rubeda apa-apa ya ora ana udan ora ana angin. Amin. Alhamdulillah. Bakule yo akeh. Wah, bakule pol Mas mubeng iku bakul luar Sampeyan biasa. mlebu nang lokasi kangelan ora Mas mau? Luar biasa hangele ora umum tujune kok dibantu Pak Linmas saged nerobos-nerobos terus teko lokasi mriki. Alhamdulillah. Iki upama ora dibantu Pak Linmas ora iso mlebu Mas saking kebake parkir. Ngono ya Mas. Mula aku ya matur nuwun karo bapak-bapak parkir senajan abot gaweane jaga montor. Mula sing kagungan motor ora usah kuwatir, wis dijaga pake parkir sing ana tengah wis dideleh pinggir, pampiye slamet ben ora duwe rasa kuwatir. Amin. Mosok nek sampean mau dibantu karo Pak Linmas. Sampean budal tekan omah nek urung macak gareng to, Mas. Dereng. Lah kok iso Pak Linmas apal nek kowe iki gareng iki piye, Mas? Tak doi fotoku. Wow. Kulo gareng, Mas. Mosok tak doi foto. Oh ya wis masuk. Ngono ya. Heeh. Dadi urung macak. Urung macak. Oh Mas Linmas kaget tok. Piye? Mosok kowe gareng, Mas? Nggih. Baguse ngungkuli dalange ngono iki. Pak Linmas wae sing ngendika. Ora mungkin ra percaya aku. Oh, lah bocah iki ra ngandelan ndi to piyayine mau sing ndi to bocah. Kok iso muni ganteng garenge timbang dalange iki lho. Lho estu, Mas. Nek pancen kowe ganteng kudune kowe ora mbok labur putih ngono kuwi. Kudune wani tampil apa adanya. Oh, alah bocah iki ora genah. Kok iso ora genah lho? Nuwun sewu, Mas. Seorang lelaki itu bisa menjaga harkat martabat keluarga, utamane bisa njogo katentremane bojo. Heeh. Aku gandeng wis omah-omah, nek raiku tak gawe lugas piye semene donya wong aku kok kesesem ngantek tresno seneng karo aku. Piye perasaane bojoku? Lho ngono. Dapure duduk gula ngono kaya. Oh, aja ngeceh kowe. Ibarate ula kae sing mandi wisane. Heeh. Nek singa sing mandi siunge, nek wong lanang kan kebagusane, Mas. Oh. Mula Dadi upama lugasan ora putih ngono, warga kene ngantek kesengsem, piye nasibe bojomu? Iya. Ora sakit hati seorang wanita. Lho ngono kuwi wong lanang sing bakoh iki ngono kuwi. Aja peh bagus adol baguse sapa-sapa di WA. Sapa-sapa senengi. Ana sing wong ngawi, ana sing wong alah ngono gak apik. Siji ae nggo selawase. Sapa kuwi? Kancaku, Oh, kancaku. kancamu. Bocah gak ning kene. Ora. Bocah gak ning kene. Aja ditiru Mas ya. Ora apik. Aku ki niru sing tak contoh ora ana liya kejaba mung Mas Gareng saka Purwodadi. Lah bener kuwi. Mas Gareng kuwi wit biyen jaman sampean karo bojo sampean kuliah kuwi wis kuwi siji dienggo selawase. Satu untuk selamanya. Kuwi yo tak jaga kok Mas. Tenan ora. Aku nek wis entuk cah wedok insyaallah besok mau wis milih ngono yo ora bakal noleh ngiwonengen. Setia siji dienggo selawase. Wis sik to ning sok mben. Iya ya. Saiki jek mbok jajal-jajal sik. Yo aja ngono kuwi to Mas wis. Ngene lho Mas, wong pilih wanita kuwi aja mbok padake kaya wong tuku sepatu. Nek Wong wedok dipadane sepatu iki piye ya Mas? mula kuwi nek wong tuku sepatu kae dijajal sik ketok sedengan dituku. Nek kegeden utawa kecilikan ditinggal. Nek wong lanang kan ora entuk ngono, mosok wong wedok padake jajal ketok ora pas kok tinggal. Loh, dijajal kuwi maksudnya ngene lho Mas, dijajal didalami karaktere. Mergo rabi kuwi sepisan kanggo selawase, kudu ngerti karakter dan kepribadiannya seperti apa. Oh dijajal, oh karakter bocah iki ngene. Oh nek bocah iki ngene iki kenek nggo omah-omah selawase. Nek oh karaktere ngene iki oh ora kenek dienggo omah-omah selawase. Sing maksud dijajal iki dijajal karaktere, pemikirane, sudut pandange, ngono lho. Lah nek sobo hotel. Deh, ora ngawur hotel apa iso. Oke rumah sakit to kae. Rumah sakit. Oh tilik wong loro to? Nilik wong loro. Masa aku. Tak kira ning rumah sakit gur parkir tok terus ngalih. Masaku di live streaming barang kok iso blawanan sampeyan iya. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi iki muga-muga kebak barokah. Barokah. Lantaran panjenenganipun Mbak Zainah Zahra. Iya. Abdullah. Heeh. Aku lan panjenengan uga warga Brebeg saged pinanggih muga-muga pepanggihan dalu menika beto berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Tak tungake sing sedaya rawuh pinaringan bagas waras. Heeh. Panjang umur. Amin. Rezekine sempulur. Amin. Okeh sedulur. Amin. Kebak rasa syukur. Amin. Amin Allahumma. Amin. Amin. Ojo do seneng takabur. Wah, dungane kok ya apik men ya Mas. Aku kok Iya, sastrane kentel. iya, luar biasa. Aku ra medok Mas, nek sastramu apik, bahasamu dan sastramu apik. Panjenengan iki iso dadi gareng saiki ya toh. Kondang ngendi-ngendi Mas Gareng Purwodadi, Mas Gareng Jajak